dua. Yen mula sliramu wis tak aturi, golek bojo sing tresno welas sejati. Pungkasane sliramu digawe lara, ora wurung saiki wis dadi rondo. Nanging piye tapi iki wis kepacut, ibarat popora bakal dadi sego. Mula ketonku iki tanpa upama, ngerti ngono lamaranmu sing tak tampa. Kabeh iki ora perlu diketuni, janjiku biyen aku sanggup ngenteni. Kowe lan aku muga dadi jodone. Ra kena prawane tak enteni randane. Ora nyono sampeyan sabar ngenteni, sing nyatane tresnomu tulus lan suci. Sing tak suwun sing gedhe pangapurane, aduh tresno bebojoan selawase. Asik. Kabeh iki ora perlu diketuni, janjiku biyen aku sanggup ngenteni. Kuwi lan aku muga dadi jodone. Ra kena prawane tak enteni randane. Ora nyono sampeyan sabar ngenteni, sing nyatane tresnomu tulus lan suci. Sing tak suwun sing gedhe pangapurane, adem tresno bebojoan selawase. Adem tresno bebojoan selawase. Hatur semanun, terima kasih Cak Gunawan, Nyonya Gunawan, Sumberjo Banyu Biru, Mas Pendik, Putra Aba Kampung Salam, Sumberkari, Probolinggo. Hatur nuhun, terima kasih Cak Sudarso, datangnya dari Karanglo, hajatnya tanggal 6 Juli ya, di rumah Cak Mujono Alek. Hatur nuhun, terima kasih. Tapi juga di pagelaran ada grup Kisik